pundi Mas transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa teng Daleme karawitan. putrane pembarep. Nggih. Mbak Tika. Nggih. Halah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to, Mas. Lah kena diukir to lha apa ora? Mboten diukir niku Lah wau. jebule dipangan rayap. Ya ora to. Ya diukir ora. Wah hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar biasa. Namung saged urun rembug rakitak mung klungsu-klungsu nderek udu napa Mas Yuda? Mugi-mugi keluarga Bapak Carik Sarimbit Iba nggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki genti kowe. Ndang, ngono. Isa omong ora iki jane cangkem Bapak kok Dinggo omong ki lho, wong koke. Dungane mantene. Ya ora kitang mong sethithik ki awakmu klungsu melu udu, ngono lho. Apa nek bandare kok udu? Lho ngene iki mulai menclek ta. Jenenge klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe arek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik kuwi lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok nggo oleh-oleh. Oh alah. Kowe wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Alah. Sapluk tenan kok wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese ki usahane ben saya maju dikapakne, disurung. Maju. Mas enten kabel lecet ta? Nggo apa ta? Nggo nyetrum cangkeme cah iki lho. Jak omongan kok renek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma amin. Menak lancar. Ayo kowe donga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho, ya kudu bisa ta? Dikira ra iso kok. Kanggo temanten to donga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane. Rungokno. Oh nggih. Iya kok iso. Iya ya aku ra budek. Bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kene iki keras wetan lho. Sing kecamatan santri lho. Oke santri para alim ulama ki oke lho. Godange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ulama lho tembungmu sak klimah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? Gak krungu to mang aku ndonga banter ngono. Piye to jajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek radang turu kapan metenge. Oh iya bener. Bener. Ketoke sak teleraman. Sak celeraman. Lambene Mas Pondoli kaya mawut. Ning isine bener. Isine apa to lambe kaya ngene kok mawet wong bentuke kaya jumbleng. Wong lambe jumbleng. Mas yo dikaya ngapa awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah ki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Tutur sembur ki piye ning manten ngono. Kula kuwi kok nyembur. Tutur sembur ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh alah arep masak terus ditekok resep. Resepe anu nasi goreng ngene. Kata terakhir nggo manten saka jenengan apa wis? War bongko kuwi kata terakhir. Wong jak omongan Pak Ngel iki mau dicopot ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho, cara konsepmu ki piye? Lah kabeh wis ana kuncine kok Mas. Weh edan tenan kok. Kabeh iki urip ning alam donya iki kabeh ana kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse ana kuncine. Matematika apa kok rumus? Nak ngentai. Lah kok adene tekoni ya sing tenanan wangsulan kok rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah sakurunge dadi manten kudu piye? Yo, tetep kuncinya hanya 3. Apa kuwi? A